Sri Tanjungnya Indonesia. Kunjuk dumateng tamu ingkang pelenggan ya, Nduk. Inggih, Kang Mas. Yang membelakangi kita boleh kursinya digeser dihadapkan ke sini. Nduk. Niki caping gunung untuk yang pertama kali kita kasih dulu. Oh iya, caping gunung. Seres-seres nyaping ya, Mas. Iya, Nduk. Iki syarat mutlake campur sari nganggo bawa ya. Dijembeng ora? Ora usah jembeng. Ora usah jembeng. Padahal penak dijembeng kok, Mas. Dijenggleng. Oh, ya. jenggleng toh. Mangga dipun aturaken caping gunung kalian. Lah sampean pengen ning ndi? Lah aku balekno kertas. Oh, balekno kertas. Tindinge ya, Mas. Ya. Saben bengi. Ya. Wes semono to? Wis semono to ngawiti kok. Kira-kira nyawang apa, Mas? Ini bang, oh iki. Kira-kira nyawang apa? Nyawang kalau Mas Karjo bahagianya dengan Mbak Wardah. Oh iya. Beliau Apa? Piye? Aja ana sing mburi, kok tersesat kowe. Konang. Sik baleni, aja turu to, Bro. Lho. Piye to iki? Iki sing ya sore, Mas. Mbok sing semangat to ya, sing sore iki. Riye-riye. Sajane ya kurang anu, Mas, kurang amunisi kuwi. Ayo Mas baleni yo. Ayo. Baleni to iki? Baleni no. Oh, iku sing tukang anu turu kok ya. Saben bengi. Ayo Mas Teguh. Jenggleng. Jenggleng, iya, keliru Mas. Menungso ki akeh pulute. Akeh lupute. Ya, mangga. Iya. Aja dawa-dawa, Nduk, ya. Apane sih dawa? Kamu ndak tersesat ya. Oh, alah, ngono to. Wis kadung tersesat iki Mas koyoke. Oh, roh. Sepiro to? Ayo Mas Dua. Ayo Nduk. Jenggleng ya Nduk ya. Iya. Senar kuning. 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 Penak sing kae. Oh, penak sing kae. Ya, penak sing kae. Ya ngono ya. Ya gentenan lho ya. Iya. Enggak.
mulai penak kono. Wis, iya Mas. Ngerti Iki aku. pianten jambu iki kersane ngertos campur sari ngene. Nggih. Ben mongko Mangga. tanggapan ning jambu keros ya Mas. Iya, ngono lho. Mangga. Pacite. Ngarep Mas. Alon-alon. Alon-alon. Ora usah gugu ngomong. Seora ki mbok ya alon-alon to Mas Teguh. Alah. Oh, aku meh mbok. Gak ngono, aku Ora. sakno kowe. Iya Mas. Mangga. Panas. Biyen do janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet ora Panas sedan. udan panas Aling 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 aling. aling-aling Tapi gunung. Nggih Pak. Atas-atas nggih Pak nggih. Piye Mas? iki ciri khas. Gimana? Ajem palok kembang kemangi ngeduk liwet ning dhuwur balik sing tak jaluk rino lan wengi selameto sing duwe gawe Amin Allahumma amin ya terus no Natian wadon serta lanang. Kemogol lho Mas ngene iki. Ndrok ning tengah-tengah ngene iki lho. Hinum ne banyu bening Natasaken Nggih. caping Caping gunung. gunung, Kang Monggo, Mas. coy. Seksarengan kalian Elbas OP Production Sekar Gumelar. Membela yang bayar. Kalau nyenang susurek lu Zaman berjalan. oh
PDS ning saiki apa Anande sinandonando tamu saking ingkang ngamukugati inggih mili kadoso banyu ya Nduk ya inggih Kang Mas banyu mili tenang banyu mili niki pinarak kanthi merdeka-merdekaning penggalih sinambi nglaras tetembangan saking campur sari sekar gumelar membela yang bayar sing ra bayar ati bela ya Mas Nduk ya monggo ya bela aku wae lek ngono aku seneng bayar seneng dibayar iki nggih, Pak Jane ngoten niku kula pekewo mboten usah repot-repot, mbok ya sing kathah. Iki ana buahe metu ya, Nduk ya. Nggih. Nggih dipun lajengaken syukur monggo. Sekar pisan. Bubuk asmara Mas. Sekar Gumelar, Ica Sri Tanjung, Opel Matur Bangun, PDS, Pak Gembrong, dulur-dulur, Mas Bro, ya. Bunda. Kang Gianto. Abot-abote ketaman asmara Ica Sri Tanjung Opel Production Elvas cadetan sajroning ati datan luhur saya marati aku kowe dadi kawon mergo leren ning gubuk asmara Matur sebanun setunggal tembang
kunjuk dumateng Bapak ingkang ngersakaken kondur mugi tansah pinaringan keselamatan dumugi suwang-suwang. Ugi sedaya tamu undangan ingkang nembe